Monggo mainkan satu lagu, ada tiket swarga. Swarga pacare gitu. Gini ku Mbah Kaji sing betot kudung ijo, kali Mbah Kaji sing betot kopiah putih niku pacare. Ya Allah, semua piye ngono. Lah niki Mbah sing ireng niku ketu biru kali Mbah niki? Ya pacare. Kok pacare kuap. Masyaallah, niki Mbah kok utuh dhewean ora ndek bojo. Sing semandi niki to. Joko. Kuwi Joko. Wedan. Iya, Mbah Kakung. Mbah Kakung sanjange rencang-rencang kok kasih Joko napa nggih, Mbah? Ya Allah, Joko kok sak menulat terus kanggone kapan, Mbah? Ceng becek alisnya digaduh-gaduh kayak gini, gak usah Bu, ngeden niku wilayah kulo sampean gak usah melu ngeden, oke? Aku pas, Rika lah ibu emro, gini-gini. Niku wilayah kulo mawon gini, Bu, Amit gini Pak Sinun gini, ini kan cero-ceronya etok-etoknya kan kulo bose, jadi yo nyiar ke, yo MC, yo kiroat, yo ini gini mau ya. Maaf ya ini kalau suaranya agak serak-serak dikit, mulu yo wajar nek bos ini badannya rodo ekeh kan yo ngono Bu, kangelannya kan rodo ekeh sih. No. Pripun Pak Sinun? Mbae meh nyanyi. Mangke niki tak terusne sik ra, Mbah. Ri Kakung sing mbek pacare mau Mbah Kaji mbek Mbah Kaji. Ana iki sing nyanyi tetoke Mbah Putri. Nanya. Ne, ya Mbah Putri ya. Ayo, tiket swarga mainkan. Hey! Sampai
selalu satu lagu.